perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun yang terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Dia peduli Persoalan yang kita hadapi, takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang tiap kita hadapi. Takkan pernah dibiarkan ku sendiri, sebab Allah mengerti. Takkan pernah dibiarkan sendiri, sebab Allah mengerti. Dia tak biarkanmu sendiri, sebab Allah mengerti.
Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasih wonten patunggilan Gusti Yesus Kristus. Sumangga emanci jam menika kebaktian kita wiwiti Jemaat Kauturan Jumeneng. Sumangga kita kekidungan kanthi kidung BMGJ 339 padha setunggal. Pitulungan kita menika pinangkanipun namung saking sawaping asmanipun Yehuwah, Allah ingkang Maha Kawasa, inggih ingkang nitahaken langit kalian bumi, inggih Allah ingkang boten nilar ing pakaryaning astanipun, saha ingkang tansah netepi prastianipun langgeng ing salami-laminipun. Tumrap ing kita sedaya sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita, tuwin saking Gusti kita Yesus Kristus. Amin. Jemaat Kauturan Pinarak. Jemaat ingkang kinasih wonten ing patunggilan Gusti Yesus Kristus, minangka pambuka utawi pangandikanipun Gusti Allah minangka introitus kapundhet saking Lukas 9. Lukas 9 ayat 21 ngantos 17 wonten swaraosipun mekaten. Gusti Yesus ngandika maneh, putraning manungsa iku pinesti nandhang sangsara akeh sarta katampik dening para pinituwa lan para pangareping imam apa dening para ahli Taurat, nuli disedani lan ing 3 dinane bakal kawungokake. Kabeh banjur padha dipangandikani, saben wong kang kepengin ngetut mburi aku iku kudu nyingkur awake dhewe. Saben dina manggul salipe lan ngetutake aku. Sebab sing sapa kudu rumeksa marang nyawane iku bakal kelangan nyawane, nanging sing sapa kelangan nyawane marga saka aku iku bakal nyelametake nyawane. Apa gunane wong bisa ndarbeni donya ing iki kabeh yen banjur tiwas lan nandhang kapitunan awake dhewe. Awet sing sapa isin marga saka aku lan pituturku putraning manungsa iya bakal lingsem marang saka wong iku. Besok menawa panjenengane rawuh kanthi kamulyaning piyambak lan kamulyaning Sang Rama sarta para malaikating suci. Aku pitutur marang kowe, satemene ing antarane wong kang ana ing kene iki, ana kang bakal padha ora ngrasakake pati menawa durung nyumuri kratoning Allah. Puji Tuhan. Para sedherek, semoga kita kekidungan malih kanthi kidung BMGJ 7:1 kita badhe repekaken padha setunggal kemawon. 7:1 padha setunggal. Dawuh pangandikanipun Gusti Yesus menggah pepaken angger-angger ingkang ageng piyambak punika namung wonten kalih kemawon ingkang wonten surasipun ngakaten. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira.
yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Matius 21 ayat 307 ngantos 2. Para sedherek ingkang kinasih, menawi katitik saking pagesangan kita, menawi kita dereng saged nglampahi bab angger-anggeripun Gusti menika. Pramila wangking jam menika sumangga kula dherekaken kita sami ndedonga nyuwun pangapunten dosa wonten ngarsanipun Gusti. Sumangga kula dherekaken. Gusti Yesus ingkang pinarak wonten dhateng swarga mulya. Kepareng wangking jam menika Gusti kula sami kagungan paduka sowan marek wonten ing ngarsa paduka. Gusti panjenengan menika kersa paduka maringi pangluaran wonten sedaya bab kalepatan kawula ingkang sampun kawula sami lampahi setunggal minggu kepengker. Gusti kersa paduka maringi pangapunten dosa kawula sami supados ing panjenengan menika kawula sami saged layak utawi pantes sowan marek wonten ing ngarsa paduka. Gusti Yesus nginamun dumateng paduka kalau nyuwun pangapunten dosa menika. Matur sangu Gusti Yesus wonten ing ngarsa paduka kalau sesarengan ngunjukaken pandonga kawula menika. Matur suwun Gusti, haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilan Gusti Yesus Kristus, sak sampunipun kita sami sesarengan nyuwun pangapunten dosa kanthi kebak sih rahmat dumateng kita, Gusti kepareng maringi pawartos sih rahmat ingkang kawula pendet saking Mika 7 ayat 18 ngantos 19 ingkang wonten surasipun makaten. Allah ingkang pundi ingkang nyameni paduka, ingkang ngapunten dosa saha ingkang ngapunten panrakipun katuntuning bangsa kagunganipun piyambak, ingkang boten saged tahan dhateng bebendinipun ing salajengipun, nanging ingkang rena dhateng sih palimirma. Panjenengane bakal paring kawelasan maneh marang kita lan nglebur kaluputan kita sarta mbucal saking dosa kita menyang ing telenging segara. Para sedherek, sumangga kita kidungan malih kanthi kidung BMGJ 3 padha setunggal. Pitedah bab gesang enggal ing wanci injang menika kalau pendet saking Roma sekawan ayat 13 ngantos selangkung ingkang wonten surasipun mekaten. Pitedah bab gesang enggal utawi petunjuk hidup baru. Tetembungan iki yaiku bab iki kaetang tumrap panjenengane iku anggone katulis ora mung mligi kagem Rama Abraham bae, nanging iya katulis kanggo kita uga. Sebab kita bakal kaetung kaya mangkono uga, awit kita padha pracaya ing panjenengane kang wis mungokake Gusti Yesus iya Gusti kita.
saka ing antarane wong mati, yaiku Gusti Yesus kang wis kaulungake awit saka panrak kita sarta kawungokake awit saka anggon kita padha kabenerake. Puji Tuhan. Para sedherek ingkang kinasih, kaaturan jumeneng semoga kita sesarangan badhe ngikraraken pengaken pitados rasuli kawula dherekaken. Sumangga kita ikraraken sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawasipun tiang pecah lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci punapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kidung BMGJ 103. Para sedherek ingkang kinasih, semoga kita lumebet wonten ing pandonga syafaat, kita sesarengan nyatunggalaken manah kita lan pikiran kita sowan sesarengan wonten ing ngarsanipun Gusti. Semoga kalau dherekaken. Gusti Yesus kepareng sowan malih wonten ing ngarsa paduka Gusti. Ing wanci enjang menika kawula sesarengan sami sowan marek wonten ing ngarsa paduka. Kawula saking griya kawula piyambak-piyambak nyatunggalaken manah lan pikiran kawula sedaya inggih tumuju dhumateng ngarsa paduka Gusti. Saestu Gusti kawula sami ngaturaken gungi panuwun awit paduka sampun maringi kawula sami kesehatan. Berkah menika saestu ageng sanget wonten tumrap gesang kawula sami. Kawula matur suwun Gusti awit paduka nggih sih paring sih dhumateng kawula sami. Kepareng ugi panjenengan menika Gusti kawula nggih ndedonga tumrap bab sedherek-sedherek kawula menawi ing panjenengan pripun wonten ingkang nandhang sakit. Kawula ndedonga tumrap sedherek kawula menika Gusti kersa paduka paringi pangluaran lan paringana kesarasan anggipun sami sakit lan kawula nggih namung saged pasrah sumarah wonten ing ngarsa paduka. Gusti kawula pitados paduka badhe maringi ingkang terbaik dumateng para sedherek kawula menika. Matur sangat nuwun Gusti, matur sangat nuwun. Kepareng ing panjenengan menika kawula ugi ndedonga tumrap anak-anak kawula ingkang nembe sami pados pedamelan. Gusti kawula namung saged pasrah sumarah wonten ngarsa paduka. Kersa paduka maringi panggenan pedamelan ingkang cunduk kaliyan kesagetanipun lan kersa paduka maringi pedamelan ingkang saged cocok dumateng menapa ingkang dipun angen-angen dening para anak-anak kawula menika. Kawula pitados Gusti kawula paduka badhe maringi dumateng anak-anak kawula menika. Kepareng ugi panjenengan menika kawula nggih ndedonga tumrap sedherek kawula
ingkang menawi ing dinten menika nembe ngalami pergumulan wonten gesangipun. Gusti kawula nggih namung saged pasrah sumarah wonten Asa Paduka. Asa Paduka paringi pengeluaran. Asa Paduka maringi menapa ingkang dados kekarepanipun utawi kepinginanipun para sedherek kawula menika. Gusti Asa Paduka mawon ingkang kelampahan sampun ngantos pikajeng kawula sami manungsa ingkang dosa menika. Gusti kawula pitados dhateng Paduka. Keparenga ugi panjenengan menika kawula nggih ndedonga tumrap Gereja Paduka wonten ing mriki, Gereja GKJTU Jemaat Immanuel ingkang ngantos dinten menika dereng gadhahi satunggaling pamomong. Gusti mboten kendhat-kendhat anggen kawula sami nyuwun dhateng Paduka. Lan Paduka ngantos dinten menika dereng maringi satunggaling pendhita dhumateng jemaat mriki. Ananging Gusti kawula tansah yakin, tansah pitados dhumateng Paduka. Mangki wedalipun Paduka badhe maringi dhumateng kawula sami satunggaling pamomong utawi pendeta wonten jemaat mriki. Namung wedalipun nggih kersa Paduka kemawon ingkang kelampahan. Matur sangat nuwun Gusti, matur sangat nuwun. Keparenga panjenengan menika kawula nggih ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula. Gusti, bangsa kawula, negari kawula ing dintenipun nembe ngalami kathah musibah banjir, tanah longsor lan sapanunggalanipun. Gusti kawula nyuwun pitulungan Paduka, kawula pasrahaken sedherek kawula ingkang ngalami musibah menika wonten Asa Paduka. Asa Paduka maringi ketabahan, Asa Paduka maringi tansah saged pitados dengan Paduka bilih menika sedaya nggih cobaan utawi kejadian ingkang dipun alami menika boten ngantos melebihi kekuatanipun. Gusti kawula pasrahaken sedherek kawula menika wonten Asa Paduka. Keparenga ugi kawula ndedongaken pemimpining bangsa negari menika wiwit presiden ngantos punggawanipun wonten jabatan ingkang paling bawah. Gusti kawula pasrahaken para pemimpin kawula menika wonten Asa Paduka. Asa Paduka tansah maringi kawicaksanan anggenipun sami memerintah negari menika supados sedaya keputusanipun dadosaken kawicaksananipun dadosaken para rakyat Indonesia menika dados bahagia utawi saged nampi menapa ing dados keputusan para pimpinan kawula menika. Kepareng ugi panjenengan menika kawula nggih ndedonga tumrap kebaktian wonten ing mriki lan wonten ing griya kawula piyambak-piyambak. Kawula pitados Paduka badhe rawuh lan kawula pitados Paduka badhe maringi pangertosan dhateng kawula sami anggen kawula badhe nampeni firman Paduka. Gusti Yesus sedaya atur kawula menika nggih dedonga kawula ingkang boten sampurna menika kawula unjukaken wonten Asa Paduka nggih namung alambaran rah korban putra Paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus ing wanci jam menika kita kaparingan wedal kangge ngaturaken pisungsung dumateng Gusti. Lan pisungsung menika badhe kawula landhesi kanthi firman ingkang kawula pendhet saking Maleaki 3 ayat 11 ingkang wonten surasipun makaten. Sira padha nggawa pisungsung prasepuluhan kabeh menyang ing gedhong perawatan supaya ing padalaman ingsun ana tandhon pangan tumuli ingsun titip reksanen. Mangkono pangandikane Sang Yehuwah Gustining sarwa dumadi, apa sira ora sun wengeni inepi langit sarta apa ingsun ora ngesoki berkah marang sira nganti luber. Para sedherek kanthi ngaturaken pisungso semoga kita kekidungan sesarengan kanthi kidung BMGC 180 gangsal.
Semoga kita ndedonga. Gusti Yesus wan marek malih wonten ing asup paduka ing wanjinjang menika Gusti kawula sami ngaturaken pisungsung arupi arta. Pisungsung menika kawula aturaken dhumateng paduka kanthi rasa kawula kebak ing tresna utawi kawula ngaturaken kanthi ikhlas Gusti. Pisungsung menika kawula aturaken dhumateng paduka senaosa mboten mingsra ajinipun ananging menika wujud saking kawula ngaturaken gung panuwun dhumateng paduka. Awit paduka sampun maringi kawula sami berkah ingkang kathah sanget dhumateng gesang kawula. Matur sanget Gusti, matur sanget nuwun. Lan ing wanjinya menika kala kersa paduka nyiapaken manah kawula sami supados kawula mangertos menapa ingkang badhe dados pangandika paduka ing firman paduka ing wanjinya menika. Inggih namung wonten ngasup paduka Gusti Yesus sedaya atur panuwun menika kawula aturaken. Haleluya. Amin. Jemaat katuran pinarak, para sedherek ingkang kinasih wonten ing padunggilipun Gusti Yesus, monggo kita sesarengan bika Alkitab kita. Ing wancinjang menika kawula pendet saking Markus 8 ayat 3 dosa setunggal ngantos 3 dosa 8. Markus 8 ayatipun 3 dosa setunggal ngantos 3 dosa 8 ingkang wonten surasipun ngaten. Gusti Yesus wiwit paring sumurup bab bakal sangsara lan sedane Petrus kadukanan. Gusti Yesus tumuli wiwit mulang marang para sakabate yen putraning manungsa iku kudu nglampahi sangsara akeh sarta ditampik dening para pinituwa lan para pangareping imam tuwin para ahli Taurat banjur disedani lan sawise 3 dina wungu maneh. Bab iki dipangandikake kanthi ngeblak nanging Petrus banjur nggeret minggir Gusti Yesus lan ngaturi pepenget panjenengane. Gusti Yesus nuli minggir lan kalawan mirsani para sakabate Petrus didukani. Sumingkira he iblis, sebab kowe ora mikir apa kang digalih dening Gusti Allah, nanging apa kang dipikiri dening manungsa. Gusti Yesus tumuli nimbali wong akeh karo para sakabate sarta padha dipangandikani mangkene. Saben wong kang arep ngetut mburi aku iku nyingkura marang awake dhewe. Ngangkato salipe lan melu aku. Amarga sing sapa kudu nyelametake nyawane iku bakal kelangan nyawane. Nanging sing sapa kelangan nyawane marga saka aku lan marga saka Injil iku bakal nyelametake nyawane. Apa gunane wong oleh jagat iki kabeh nanging kelangan nyawane? Awit apa kang bisa diwenehake kanggo ngijoli nyawane? Sebab sing sapa isin marga saka aku lan marga saka tembung-tembungku ana ing ngarepe jenis kang ora setya lan dosa iki putrane manungsa ya bakal lingsem marang saka wong iku. Menawa besok rawuh ngagem kamulyaning ingkang Rama ginarebek ing para malaikating suci. Amin. Para sedherek kang kinasih wonten ing patunggilipun Gusti Yesus Kristus, ing wanci injang menika sasampunipun kita sami maos kitab suci utawi bab Markus kalau ingkang sampun kita waos sesarengan. Ing minggu menika kita sampun lumebet wonten ing masa prapaskah ingkang kaping kalih. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilipun Gusti Yesus Kristus, waosan kita ing wanci injang menika nyariosaken bab bilih Gusti Yesus sampun sumurup sampun mangertos bilih putrane Gusti Allah badhe nglampahi sangsara. Supados khotbah kawula saged dipun mangertos dening para sedherek, kalau badhe khotbah mawi basa Indonesia supados para neneman saged mangertos menapa ing dados pikajengipun firman paduka Gusti Yesus menika. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, pada pagi ini kita telah belajar tentang firman Tuhan, di mana firman Tuhan ini menceritakan tentang di mana Tuhan sudah merasa bahwa Tuhan akan masuk di dalam masa sengsara Tuhan.
Dan pagi ini khotbah saya beri judul Bertumbuh dalam iman menghayati penderitaan dan memikul salib Tuhan. Inti dari bacaan kita pada pagi ini adalah jemaat diminta untuk menjalani masa pertobatan dengan menyadari akan pentingnya pertumbuhan iman sebagai cara menghayati makna dari derita dan memikul salib Tuhan. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, di dalam kehidupan ini kita tentu sering mengalami pergumulan. Kita tentu sering mengalami problema di dalam hidup ini. Baik itu problem ataupun pergumulan yang berat maupun yang ringan. Namun setiap manusia hidup pasti mengalami hal itu. Dan itu akan terjadi terus-menerus selama kita masih hidup di dalam dunia ini. Tidak jarang pula dalam situasi seperti ini semua tindakan seseorang didasarkan pada pemikiran bagaimana bisa menyelamatkan dirinya atau bagaimana cara dia menyelamatkan atau keluar dari masalah atau pergumulan yang sedang dihadapi. Mereka tidak lagi memikirkan apa yang akan terjadi di depan nanti. Yang penting sekarang saya bisa keluar dari masalah saya. Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan, ada cukup banyak warga Kristiani termasuk kita, warga GKJTU, yang masih merasa malu, kadang-kadang juga merasa canggung, takut jikalau identitasnya diketahui sebagai orang Kristen, terutama jika menyangkut soal kehidupan bersama masyarakat yang majemuk di Indonesia ini. Kadang-kadang kita ke gereja saja membawa Alkitab, kadang-kadang malu. Kita di luaran sana mengaku sebagai orang Kristen nggak berani. Kita merasa kita sebagai rakyat ataupun sebagai orang yang minoritas. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, kenapa ini kita lakukan? Karena kita merasa kalau kita diketahui identitas kita, kita akan merasa seperti didiskriminatif atau dideweke begitu, tidak dianggap dan sebagainya. Padahal tidak demikian. Dan bahkan menurut pengalaman yang ada orang yang rela menukarkan identitas agamanya demi status, jabatan, demi jodoh, demi karir dan sebagainya. Dan ini sudah menjadi bukan rahasia umum lagi. Artinya banyak orang melakukan hal itu. Ada juga yang berpikir jika mereka tidak menonjolkan identitasnya di muka umum, hidupnya akan lebih mudah diterima. Dan ini lebih ke arah urusan duniawi, agar urusan duniawi saya lebih lancar dan sebagainya. Nah, ini merupakan satu pergumulan dalam hidup juga. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, di depan tadi sudah saya sampaikan bahwa setiap kehidupan ini, setiap kita masih hidup ini tentu mengalami pergumulan. Salah satu pergumulan yang kita hadapi saat ini adalah seperti ini yang sering kita alami. Lalu pertanyaannya, apakah masih ada kebanggaan bagi kita menjadi orang Kristen? Sebagai anak Allah telah menyatakan perjanjiannya yang kekal kepada Abraham, yang kita bisa baca nanti di dalam Kejadian 17 ayat 7, Allah menyampaikan firman demikian, "Aku akan menjadi Allahmu dan keturunanmu." Hal ini diamini oleh Abraham dengan iman, dan Abraham menerima janji-janji Allah itu. Dan iman bukanlah soal menyangkut pengetahuan dan penguasaan isi Alkitab, tetapi iman juga menyangkut gaya hidup dan yang sesuai dengan sikap dan teladan Tuhan Yesus Kristus. Maksudnya adalah kalau kita sudah berani menjadi orang Kristen ataupun kita sudah menjadi murid Tuhan Yesus, kita harus meneladani Abraham, Nabi Ibrahim kalau di bahasa yang lainnya. Imannya Nabi Abraham ini luar biasa. Imannya Abraham ini luar biasa. Dan Tuhan Allah berkenan kepadanya. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, sebaliknya Tuhan Yesus juga mengatakan, jikalau seorang malu karena aku dan karena perkataanku di tengah-tengah angkatan yang tidak setia ini, maka anak manusia pun akan malu karena orang itu. Ini bahaya Bapak Ibu. Kalau saudara dan saya di dalam kehidupan ini
merasa malu atau takut atau nanti jangan-jangan saya didiskriminasi oleh para orang-orang tetangga saya di kantor saya dan sebagainya. Ingat Bapak Ibu, Tuhan Yesus mengatakan jikalau seseorang malu karena aku dan karena perkataanku di tengah-tengah angkatan atau di tengah-tengah masyarakat, maka anak manusia pun akan malu karena orang itu. Nanti pada saatnya Tuhan Yesus datang yang kedua kali, Tuhan akan mengatakan aku tidak mengenal engkau. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, di dalam mengikut Tuhan Yesus itu ada dua syarat, ada dua hal yang harus kita ikuti. Yang pertama adalah menyangkal diri. Seorang yang mau mengikut Kristus, mereka harus mengubah orientasi hidupnya dari sikap egosentris ke teosentris. Artinya mengalahkan fokus kepada diri sendiri dan memfokuskan diri kepada Tuhan Yesus. Bisa tidak kita melakukan hal itu? Kalau kita sudah ingin mengikut Tuhan Yesus, kalau kita menyatakan aku murid Tuhan Yesus, ya kita harus fokus kepada Tuhan. Kita harus berani menyatakan bahwa saya adalah murid Tuhan Yesus. Jangan takut, jangan malu, jangan takut disingkirkan dan sebagainya. Seperti halnya Tuhan Yesus sendiri berdoa di Getsemane, jangan kehendakku terjadi melainkan kehendakmu jadilah. Seorang Tuhan Yesus sendiri yang notabene adalah junjungan kita, Tuhan kita pun terhadap Allahnya, terhadap Bapaknya masih mengatakan jangan kehendakku yang terjadi tapi kehendakmu terjadilah. Maksudnya apa? Kalau kita sudah berani mengatakan aku murid Tuhan Yesus, kita harus berani menyangkal diri. Kita harus fokus kepada Tuhan. Seperti Tuhan Yesus katakan tadi di Getsemane. Kehendakmu ya Allah yang terjadi, jangan kehendakku manusia yang berdosa ini. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, yang pertama menyangkal diri, kesimpulannya adalah sangkalilah dirimu, kenikmatanmu, hobimu, ambisimu, dan kekuasaanmu dan lain-lain. Tinggalkan itu semua. Artinya bukan berarti kita tidak ngapa-ngapain, bukan. Artinya kita tidak ego lagi. Kita harus mengutamakan dalam hidup ini Tuhan Yesus di dalam hidup kita. Mengapa kita harus menyangkal diri? Karena manusia itu egois. Karena manusia itu akan mudah jatuh ke dalam dosa dan pencobaan. Saat ini Bapak Ibu dan saudaraku, banyak sekali manusia yang jatuh dalam dosa, dalam godaan dan sebagainya. Egosentrisme akan selalu bertentangan dengan kehendak Allah. Kalau kita masih egois, kita tidak fokus kepada Tuhan. Kalau tadi kita sudah mengatakan mau ikut Tuhan Yesus, syaratnya yang pertama adalah menyangkal diri. Ego kita harus kita tanggalkan. Yang ketiga adalah egosentrisme mengakibatkan kita kehilangan prinsip dalam hidup ini, yakni kehilangan seluruh eksistensi di dalam hidup kita. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, kalau kita masih ego atau mementingkan kepentingan kita sendiri dan menganggap Tuhan itu nomor 2 dan sebagainya, hati-hati. Itu sangat berbahaya. Karena Tuhan pesan kepada kita semua, sangkalilah dirimu, kenikmatanmu, hobimu, dan ambisimu, kalau kamu mau mengikut aku. Demikian firman Tuhan mengatakan. Kita harus melepaskan egosentris kita, egoisme kita, agar Tuhan berkenan di dalam hidup kita. Yang kedua adalah memikul salib. Seorang pengikut Kristus harus berdiri, menerima penderitaan dan penolakan oleh dunia. Penderitaan itu akan dialami oleh para murid karena tadi yang saya sampaikan di depan. Seorang pengikut Kristus harus bersedia menerima penderitaan dan penolakan dari dunia. Bisa jadi kalau kita mengatakan saya adalah murid Tuhan Yesus, saya orang Kristen. Kalau di dalam kepegawaian, mungkin di dalam institusi suatu badan institusi negara, kalau kita mengaku sebagai orang Kristen, jarang sekali kita mendapat satu ataupun promosi suatu jabatan. Jarang sekali. Kenapa? Saya nggak tahu. Tapi itulah memang tantangan. Dan Tuhan Yesus sudah mengatakan, seorang pengikut Kristus harus bersedia menerima penderitaan dan penolakan oleh dunia ini.
penderitaan itu akan dialami oleh para murid ataupun kita yang mengaku sebagai orang Kristen. Yang pertama, kita akan diperlakukan sepanjang kehidupan ini adalah untuk melawan dosa. Kita harus bisa melawan dosa. Kita harus berjuang untuk bisa menolak dosa, menolak diajak apa dan sebagainya. Itu tantangannya. Kemudian menanggung kebencian dan ejekan dunia. Nah, ini tadi saya katakan. Sebagai murid Tuhan Yesus itu harus bisa menerima penolakan oleh dunia ini. Kemudian yang ketiga adalah penganiayaan dari dunia itu sendiri. Artinya penganiayaan adalah kita bisa saja disingkiri atau tidak disukai karena kita orang Kristen. Dan memang di negara Indonesia ini kita minoritas. Tetapi kita tidak perlu khawatir Bapak Ibu dan Saudaraku, karena Tuhan Yesus yang akan membimbing kita, mengawal kita, melindungi kita, dan memberkati kita dalam kehidupan ini. Dengan satu syarat, yaitu kita berani menyangkal diri dan memikul salib Tuhan. Kemudian kita juga akan dihadapkan pada pergumulan melawan kuasa iblis, kebenaran dan perbuatan baik. Kadang-kadang kita sebagai orang Kristen masih sok ikut-ikutan. Misalnya diajak teman bolos misalnya. Masih bolos gitu misalnya dalam satu pekerjaan. Artinya itu adalah kita masih ikut terbawa oleh bisikan-bisikan seperti itu, berarti kita belum bisa melawan egosentris kita. Itulah yang dikehendaki oleh Tuhan Yesus Kristus, memikul salib, banyak tantangan yang harus kita hadapi. Mengapa hal ini perlu disampaikan oleh Yesus kepada para murid dan kita juga tentunya? Tentu Yesus sangat sadar bahwa banyak orang pengikut Dia atau pengikut Yesus yang hanya untuk mendapatkan sesuatu bagi dirinya sendiri. Bapak Ibu dan Saudaraku yang terkasih, maksud dari perkataan Tuhan Yesus ini adalah antara lain Tuhan mengatakan bahwa kita ikut Yesus itu hanya akan ingin kenikmatan saja, ingin kesenangan saja, kesembuhan saja dari sakit penyakit, kesejahteraan dan lain-lain. Kadang-kadang kita kalau sedang mengalami pergumulan, kita baru datang kepada Tuhan. Tapi begitu kita nyaman-nyaman saja, kita lupa kepada Tuhan. Ini sudah tidak bisa masuk dalam dua kategori yang diinginkan oleh Tuhan tadi. Maka Yesus menambahkan di dalam ayat yang ke-35 mengatakan demikian. Barang siapa menyelamatkan nyawanya, ia harus kehilangan nyawanya. Nyawa adalah sesuatu yang paling berharga bagi manusia melebihi lainnya. Jadi Bapak Ibu, sebenarnya kesimpulan yang dikatakan oleh Tuhan, di dalam Tuhan mengatakan dalam firman tadi, tidak mudah mengikut Tuhan Yesus itu. Banyak sekali tantangannya. Sanggupkah kita menyangkal diri, kemudian memikul salib? Memikul salib ini berat. Seperti tadi saya sampaikan, kita akan dicemooh ataupun disingkirkan, kita akan dihadapkan pada sesuatu yang harus kita lawan karena itu ada unsur berdosa. Kita harus bisa menolak itu. Sulit. Memikul salib itu tidak mudah. Bapak Ibu dan Saudaraku yang terkasih, menjadi pengikut Yesus berarti bersedia memberikan sesuatu yang paling berharga bagi manusia, seperti halnya Yesus yang telah memberikan sesuatu yang paling berharga, yakni dirinya sendiri di Bukit Golgota. Bapak Ibu dan Saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, sekali lagi saya sampaikan dari bacaan kita ini, Tuhan Yesus menghendaki kita untuk bisa menyangkal diri kita, kemudian kita bisa memikul salib Tuhan. Saya ada sedikit gambaran sebuah cerita. Ada seorang teolog Jerman yang pada masa Perang Dunia Kedua, teolog ini sangat terkenal. Dia mengatakan, dia namanya adalah Bonhoeffer, pernah memberikan satu pendapat bahwa kekristenan itu tidak pernah mudah dan murah. Perkataan ini diikuti sampai sekarang. Pada saat zaman Perang Dunia Kedua, kekristenan itu tidak pernah mudah dan murah. Setidaknya kalimat itu diucapkan dalam situasi di mana pemimpin Hitler pada waktu itu sangat kuat pengaruhnya bagi masyarakat Jerman saat itu. Kemudian iman akan dialami oleh seorang Kristen saat itu juga jika mau mengabdi kepada Hitler. Namun tidak bagi Bonhoeffer tadi, sang teolog tadi.
sehingga ia akhirnya dipenjara, dianiaya, dan akhirnya dia dihukum mati. Bapak, Ibu, dan saudaraku yang terkasih, menyangkal diri, mengikul salib seperti yang disampaikan di sini oleh seorang teolog yang dia alami. Dia sampai dengan imannya kuat sekali. Kalau kamu mau menyembah Hitler pada waktu itu, kamu bebas, kamu aman. Kamu tidak akan dihukum dan tidak akan dihukum mati. Tetapi Bonhoeffer tadi, sang teolog tadi, tetap kuat pegang janji kepada Tuhan. Akhirnya apa? Ya, dia dihukum mati. Akhirnya sang teolog tadi mati karena dihukum, karena tidak mau menyembah Hitler. Karena dia punya satu keyakinan, Tuhan Yesuslah yang harus saya sembah, bukan Hitler. Nah, ini teolog ini terkenal sampai hari ini, banyak orang yang meneladani sikap dia ini. Dan ada cukup banyak orang Kristen yang menghendaki kekristenan itu suatu yang mudah dan murah, dan akhirnya melahirkan bentuk iman yang mudah dan murahan pula. Seperti tadi saya sampaikan, kalau kita menjadi orang Kristen yang murah dan mudah, kita akan dengan gampang mengikuti dunia ini. Ajakan-ajakan seperti tadi yang Tuhan Yesus menghendaki supaya kita memikul salib, menyangkal diri. Tapi kita akan dengan mudah dan murah tadi itu kita ikut dunia ini. Kalau Bonhoeffer tadi, sang teolog tadi, mempunyai suatu iman yang kuat meskipun nyawa taruhannya. Ini sebagai contoh gambaran Bapak Ibu. Sebenarnya masih cukup banyak contoh-contoh yang sebagai pengikut Kristus yang akhirnya menemui sesuatu yang tidak enak di dalam kehidupan. Namun karena iman, kekuatan iman yang dia tekuni, dia akhirnya dihukum mati dan dia mendapat sesuatu yang tidak nyaman di dalam kehidupannya. Saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, kita hidup di zaman yang serba penuh dosa saat ini. Kalau di sini disebutkan kita hidup di zaman kedurhakaan dan kejahatan yang semakin tidak terkendali. Betul nggih Bapak Ibu ya? Situasi saat ini tidak terkendali. Tidak ada belas kasih antar sesama manusia lagi. Sulit didapat di dalam kehidupan saat ini. Tanda-tanda alam telah menunjukkan betapa manusia di dunia ini harus semakin mendekatkan diri kepada Sang Maha Kuasa. Tanda-tanda alam apa? Bencana alam, pandemi, kemudian banyak sekali lah kejadian-kejadian yang artinya itu dari kehidupan kedurhakaan seseorang tadi. Banyak orang yang saat ini yang penuh dosa ini, sehingga alam saat ini seolah-olah kayak murka, banjir di mana-mana dan luar biasa. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, di tengah-tengah situasi seperti ini, pernahkah Bapak Ibu mengalami suatu miracle? Miracle itu suatu keajaiban yang kita peroleh di dalam keyakinan kita itu. Kalau boleh saya bersaksi sedikit, beberapa hari yang lalu saya menyimpulkan, mendefinisikan bahwa ini adalah sesuatu miracle atau keajaiban yang saya alami. Saya pulang kerja malam. Pada saat itu banjir di mana-mana. Saya pulang dari Kudus, pulang ke Semarang. Dari Kudus saya jam 5, tentu di perjalanan karena macet. Di tengah jalan jam 7 malam. Saya sampai di sekitar Buyaran. Buyaran itu setelah Demak ke sini, macet total, hujan di mana-mana. Terus saya mendengarkan sebuah radio, diberitakan bahwa arah ke Semarang banjir besar, mobil kecil tidak bisa lewat, motor apalagi, yang bisa hanya truk-truk besar. Saya semakin deg-degan karena saya sendirian. Bapak Ibu, dalam situasi yang seperti itu, kekhawatiran yang memuncak seperti itu, saya minta tolong kepada Tuhan. Tuhan, tolong tunjukkan saya harus lewat mana. Saya harus lewat mana Tuhan untuk pulang ke rumah. Posisi pada waktu itu jalur ke arah Semarang sudah 3 lajur, saya ada pada sebelah kanan sendiri. Jadi otomatis kalau saya mau belok ke kiri sulit karena sudah ada 2 lajur. Tetapi dengan doa saya dan keyakinan saya Bapak Ibu, bukan saya nyombong
tentang iman saya bukan, tetapi satu miracle atau kejadian yang saya alami. Begitu saya bilang, Tuhan tunjukkan saya harus lewat mana untuk saya bisa pulang ke rumah. Tanpa saya sadari, tanpa saya sangka-sangka, mobil sebelah saya itu mogok, berhenti. Sebelah sana juga bertanya kepada yang mau, kenapa kok melaku? Yang depan sudah jalan. Kesempatan saya langsung ambil ke kiri. Nah pada waktu itu saya pas pertigaan Guntur, istilahnya ada desa Guntur. Lewat Guntur tuh kayak kalangan Bapak Ibu. Kalangan terus tembus-tembus nanti di Gatot di Alas Tua itu loh, daerah situ. Di Alas Tua, Walter Mongin City. Nah, akhirnya apa? Saya kok seperti ada yang membelokkan, terus akhirnya saya lewat situ. Padahal tadi pada saat saya dari Demak sampai Buyaran itu sekitar masih 5 kilo berjalan, tidak terbayangkan lewat Guntur, karena lewat Guntur itu kayak kalangan. Kayak Guntur terus sedikit ketemunya Meranggen. Di tengah-tengah jalan itu gelap sekali. Sudah jam 8 pada waktu itu. Banjir lagi. Waduh. Bayangan saya, waduh banjir. Jalan menjalani banjir tadi kan setengah ban. Saya Tuhan tolong, Tuhan tolong, Tuhan tolong. Saya tolong Tuhan Yesus. Seperti terus saya ucapkan. Mobil saya depan saya ada mobil Brio, langsung blebek ngiri, nggak nyandak karena melepek. Saya mobilnya juga tidak jauh lebih tinggi dari dia. Tapi saya punya keyakinan Tuhan tolong saya, Tuhan tolong saya. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Saya kayak lancar gitu dari jalan saya. Tahu-tahu sudah sampai daratan sebelah sana. Airnya habis. Saya menganggap ini sesuatu yang luar biasa Bapak Ibu. Karena tadinya saya tidak berencana lewat situ, tetapi kenapa kok saya tahu-tahu belok? Nah, inilah sesuatu yang saya sampaikan kepada Bapak Ibu semua, bahwa ternyata keajaiban atau miracle yang saat ini pun kalau kita benar-benar meyakini bahwa Tuhan itu ikut bekerja dalam diri kita atau dalam hidup kita, masih ada. Dan itu saya yakini Bapak Ibu. Seperti tadi yang diyakini oleh sang teolog tadi, dia yakin begitu kepada Tuhan meskipun nyawa taruhannya. Itu hal yang berat, yang besar. Tapi yang saya alami adalah hal sepele, dan Tuhan tunjukkan itu. Sekecil itu aja Tuhan mau menunjukkan. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih, kuncinya satu. Yakin dan percaya bahwa Tuhan itu ada, yakin dan percaya bahwa Tuhan itu sudah masuk dalam hidup kita dan ikut bekerja di dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, meskipun kita hidup di dalam masa-masa atau zaman penuh dengan kedurhakaan ini, jangan sampai kita lengah. Tetaplah kita menyangkal diri dan kita mau memikul salib Tuhan. Karena Tuhan akan berkenan dalam hidup saudara dan saya. Dan jangan sampai Tuhan Yesus mengatakan, barang siapa malu mengakui anak manusia di hadapan dunia, maka ia pun akan malu juga mengakuinya kelak di hari penghakiman. Bayangkan kalau hal itu terjadi dalam kehidupan saudara dan saya. Dan kita tidak mau, ataupun saya terutama tidak mau mengalami hal itu. Saya mengakui Tuhan Yesus dimanapun saya berada. Saya mengaku saya adalah orang Kristen, saya adalah anak Tuhan, dan saya pengikut Kristus. Dan terbukti hingga saat ini saya pun baik-baik saja, tidak ada yang mendiskriminasi saya ataupun mengucilkan saya dan sebagainya. Percayalah Tuhan bekerja dalam hidup saudara dan saya dengan satu catatan, kita yakin penuh dengan saudara terhadap Tuhan Yesus. Saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, alangkah mengerikan jika di hari akhir nanti kita menjadi salah seorang yang tidak diakui oleh Tuhan. Meskipun kita setiap kali atau setiap saat menyeru ataupun mengatakan dalam namanya, Tuhan aku adalah hamba-Mu, Tuhan aku adalah murid-Mu dan sebagainya. Tetapi dalam kehidupan sehari-hari dia tidak menyangkal diri dan tidak bisa memikul salib Tuhan. Percuma. Tuhan tidak berkenan itu, dan pada hari penghakiman nanti Tuhan akan mengatakan, aku tidak kenal engkau. Ini bahaya. Oleh karena itu Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, pada pagi ini kita belajar, mari kita menyangkal diri, kita memikul salib Tuhan agar hidup kita berkenan di hadapannya. Puji Tuhan. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, semoga kita lumebet wonten ing swasana sidhem permanem. Kita kaparingan wekdal kangge ndedonga sacara pribadi. Mangke sesarengan kita tutup kanthi pandonga Rama kawula. Semoga kita lumebet wonten ing swasana sidhem permanem.
Gusti Yesus kepareng kawula sami sowan malih wonten ing asma paduka. Kawula sami ngaturaken gunging panuwun awit paduka sampun maringi firman ingkang sae dhumateng kawula sami. Paduka ngersakaken kawula sami supados kawula pagesangan kawula sami saged menyangkal diri kawula lan nderek paduka kanthi tumemen lan saged kawula sami mikul salib paduka melawan sedaya menapa ingkang wonten ing gesang kawula menika mboten lumebet wonten ing dosa. Gusti kersa paduka tansah nuntun gesang kawula sami supados kawula sami saged nderek paduka kanthi sae. Lan keparenga ugi Gusti ing wanjing menika kalau badhe nyampurnakaken donga kawula menika kanthi donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Tuhan mugi kasucikna, kraton Tuhan mugi rawuh, kasta Tuhan mugi kalampahana, kados dene wonten ing swarga inggih makatana ugi wonten ing bumi. Mugi kawula sami Tuhan paringi rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. Saha Tuhan mugi ngapunteni sakatahing kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih sami ngapunten ing tiyang ingkang kalepatan dumateng kawula. Punapa malih kawula mugi sampun ngantos sami katandukaken dhateng panggoda. Mugi sami Tuhan uwalaken saking pangawak dursila. Awit dene Tuhan ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng ing salami-laminipun. Amin. Para sedherek sumangga kita kekidungan kanthi kidung BMGC 167 padha setunggal. Aturan jumeneng. Sumangga kita sami wangsul saking griya pamuja menika mbangun turut lan setya marang Gusti Allah lan uripa kanthi kudus awit Allah iku kudus lan tampanana berkahing Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita so sihing Gusti kita Yesus Kristus punapa dene sunaring pepadang ingkang saking Sang Roh Suci mugi tansah nganti gesang kita wiwit sakmangke ngantos ing dumugi salami-laminipun. Amin. Kidung BMGC 336 padha setunggal.